Sumenteng. Oh niki matur gambyong nih mawon niku. Digambyongke nggih. Niku monggo. Mbah Sukarjati Sari niku. Wah nggih. Bolak-balik. Mangga. Kok Mbah Sukar. Tetap garape gambyong Mas Solikin. Heeh. Monggo kasepuhan ingkang nderekaken beksan. Kaya ngapa wakul timpang segane dadi sak latar semak salum rae yen wong urip akeh pacobane gedhe supran Nirmala Audio. Iya iya iya. Iya iya iya. Iya kaya ngapa maklum brae yen wong urip coba lan godane gedhe
Suprandene orang nganti dadak dadi gawe wae tunggen tak gentung ya sing ngendang loro jek nom Joko kabeh yen nak kare sithik nak yo yo ho oh ho oh ho oh ho oh yo yo wedo ho oh ho matur nuwun nggih kala wau saking punden kula kinabekten Bapa Arjawandi.